Yo genti, ayo saiki Mbak Tatin. Yo men jumeneng. Ayo mengurangi beban yo. Duduk sik. Heeh, kowe medun sik mengarep sik ndak mburi anjlok meneh. Yo. Kaget aku. Oh ya, kula napa nggih, Pak? Hah? Sing marai anjlok. Kowe ketoke kowe. Nyatane iki iki lho, lho munggah alon-alon pisan kowe lunga. Iya, ya ora kok ya. Aku ya. Munggah alon-alon. Lho, isto. Apa nih? Lah ya iki munggah alon-alon Pak sine mongo. Oh. Iya. Semangat, Mbak. Iya, semangat. Ya. Senyum. Senyum itu adalah ibadah. Nggih, lah aku ngapa ta aku senyum terus lho. Sedekah sing paling murah ki tersenyum. Dadi ojo jeprut. Kowe nganti dititeni penonton lho dinanti ana. Penonton kowe-kowe madeg penonton muni senyum-senyum iki mergo iya, raimu kaya bedari durung. Nah itu kan kok butek kok modele raine jane cantik lho, prejengane ya jos lho lho. Ora kok meni nyamang kok senep ngono lho, ora langsung meringah ngono lho. Kok ana kaya tegel. Bojone kok ya betah ngono lho, enggak gasuk. Lah piye tekno enek ya iki arep piye nek. Jane pomo bosen tak kon karo aku wae. Paisa, saya butek no. Nggih. Semangat Mbak Tatin wilujeng dalu. Nggih, sing dalu. Menika ten ngene Pak Suryono. Pak Suryono. Ahli napa? Bong supit. Bong supit. Bong supit ora lara, ora lara. Ora lara, ora lara. Ora lara tenan po? Ora krasa, ora lara. Ya mbok aku ya urung tau kok. Eh masa urung tau? Aku dhisik kur dikerik kunir ngono kae kok. Sok cantik. Nek krek, krek kuner iki apa ta? Nek kakung rak jenenge sunatan, nek wong wedok namine tetesan. Oh. Tetesan iku dados mung dikerik niku kunire. Kunir. Dadi bukan organnya yang dipotong tapi hanya kunir sebagai simbolis saja. Oh, nek tetesan iki mung simbolis to. Nggih, simbolis. Aku soalnya ora ngerti semrene gedene iki aku ora dong tetesan iki dikapakke. Nang ngono wong muni, "Eh, wah tetesan ngono kae iki dikapakke." Iya, tak kira ya kaya piyai kakung disupiti. Oh. Nggih, mboten. Sing disupet apa nih? Amboh aku ora ngerti kok. Wah, iki malah terus aku koyo ngono kene ngomong dicalang. Aku ora ngerti aku tekan lho. Ora disupet. Iya. Jumat. Nek supet, ha? Nggih. Gak aku ras ambah jungkat. Iya. Ora jungkat. Mbak Tatin ngaturaken menapa mriku? Napa Mang Ayu? Iya, Tin, ngaturke apa? Ya, kene ning caping gunung sing urung diaturake lho, nggih. Ya, tampan ana aku ndak miwir cangkeme. Nek amplop ora digekke terus mulu. Kok tingaren lomo, Pak? Wah, aku nek karo kowe apa to sing ra tak keke. Iya. Pira iki mau 100 kok dadi. Wih, meso cangkeme elek to, Mas. Iya. Mbok ra suudzon. Lah ya ketoke mau abang kok dadi biru. Pak Sino kuwi ra jenenge jiwane aku derek Pak Sino 3 taun rung tau kundange Pak Sino kok nyatut sawerane ora. Tenang. Ora dikekke, Mas. Ora dikekke piye? Lah ora dikekke amplope ning isine diparingke kula. Pembelaan. Tegese ngono kuwi apik. Lah iya dadi ya ora mung gelar ning gunung ora wani mung waton ngelek-elek tok. Biasane ngelek-elek. Ning Pak Sinoki sayang karo aku, ngoten lho Pak. Oh, iya. Sayang napa Pak? Oh, pokoknya anjing kula nek tua melu jenengan. Wis aku ngono ae melu Pak Sino. Nek kula nek tua mulo melu jenengan. Kok sik pertanyaane siji. Ngopo? Lah tekan ora aku. Gede ae lho kowe iki. Tekan deh Pak Sino ora ngono lho kowe nek tuamu kok rumahku. Eh ra apa-apa wis esuk malah gojek aku ya wis tuwa kono ya wis tuwa kene ya wis tuwa wis malah kumpul wong telu karo kowe karo do watu-watu esuk nek kene wis mimin mengguk terus tak loke arep mati po min lho jeneng wis tuwa padha tuwane ra ning gayeng lho nek dibayangke asli lho tenan gayeng rajeng bahas napa nek iku sih napa Tatin ya wis piyot-piyot ngene. Ya urung. Wis ora ayu. Iya. Anu pipimu wis glembreh ngono, Mbak. Wis glembreh. Aja kok sesuk saiki wis glembreh kok ngono apa, Cek? Maksude apa? Apa nih? Pipine. Saking kelemu. Apa nih? Saking lemune iki lho. Ya ora. Iki, Po, apa to? Dita. Iki lho lengan iki senengane iki ngetek-ngetekke aku lengane gede. Iki glembreh, ora glembreh nyepelek. Menggelambir. Melawe. Lamir nek nggo ngantel ya sik lara lho. Mudar ora. Wedes ngono ya iso. Wis ado. Monggo ngantel kenapa Mbak Tati? Iya mau capek ngono nggih. Ayo wis bayaran nek. Bayarane dicawake. Iya. Saben bengi
Panci. Oh, tibane A kok terus I. Kona. Awas. Wo, kok ora ora kompak iki piye to, Le? Iki antarané Mbak Cangi, kanca sing didor karo Dedek Mimin kok ora iso bareng iki. Yo ketoke ngono, ketoke nek sik nembang tatin iki sudah males. Oh, ya pengaruh ya ngoten iki ya. Mbak Mimin wae, Mbak Mimin. Ya ora ya kowe kok ya. Oke, oke. Dah aku. Nesu to. Iya. Ana dalang kok kudu disengeni sindet. Ora bubras Mbak Tatin. Dalange ya atos tenan lho. Ora atos. Nek ratus. Nek ratus ya. Nek ratus ra kurang gunake kok jenenge. Apa iki? Tenagane iki. Kala-kala ya atos jenenge kon-kon lukro ae. Kaya omonganmu iki ora tok pikir kok. Lah suarane omonganmu iki marai penonton ki duwe imajinasi sing elek. Dalange iki atos tenan lho. Ayo mesti atos. Iya. Suara lho, Pak. Ora atos ya tok takokke. Mbok nek pas 100 ka diceloki aku to. Nek pas 100 ka celokno aku. Piye? Pak Seno 100 lu celokno aku. Terus ben ngopo? Arep kapakke. Ah tak krenah. Krenah ki apa? Tak rekodaya. Yen memajang. Yen memajang. Mung karo. Iya. Sinden kok ngeyelit. Ya wis ora arep omong. Ya aja, kok ndak darani dalang bisu kok. Ala omong tok wangsuli terus kok. Aku iki nuntun wong kuwi ya sok kleru, larase sok kleru tak tuntun. Jare Mbak Apri utawa piye kok dituntun ngono. Aku ing rumasane matamu lamur ora. Lho, matamu lamur nah. Kowe iki kok. Jenengane kok golek bola lho. Nek elek iki kupen dhewe. Aku pengen terus iki Mbak Apri lho. Aku wegah nek kon nanggung dosa. Lah nek aku arep nyeblong sumur par melu kok piye kok rumangsaku. Iya. Mong karo. Piye to? Ya wis, aku ora omong. Ngono wis nesonan kene yo. Nesonan nek karo kowe. Nek karo liyane? Lah nek karo liyane ora nyatane do tak sayang kabeh nek karo liyane. Sayang piye? Ya maksudnya tak tresnani kabeh sebagai rombongan. Tak kira dikecup. Kocok-kocok. Wow. Lalu ditapuk dari matu. Sandal. Apa ini? Sampai ngarep napuk sandalnya kok dadak golek merek. Dari matu. Pro ATT. Cik mentu lah. Ya. Mengkaru Janur Kuning. Dimatke sing tenanan. Ya. Niki manut jenengan apa? Oh, berarti sing anu manut Mak Cangi. Mak Cangi. Lah ya sing gawa rombongan aku e. Oh, nek kowe arep pas ya gawa piyaga dhewe. Berarti keputusan manut Mbak Cangi. Nah, apa nek ora manut kono gawa alatmu kae lho lek sing dung dung dang dung dang dung. Dhewe dhewe. Kok iso ya ngono kae to? Tak tong ngene sing tak tuwe apa kayune nggih. Nggih, niku tak e kayune sing ngeten bane nika. Kok kowe paham meneh, Pri? Eh? Kok paham men? Lah aku ya alumni. Kembang wae. Ayo guys. Ayo guys. Ayo gawe. Sinan. Kowe kuwi kok. Mone karo liyane alus ora kok. Ayo ge wis. Lah kowe iki nek karo aku apa tau basa? Ora nyeluk barang yo. Anek ra krungu diceluk pak pek ra krungu Mas Andi. Huh, malah krungu. Oh ya ora kok ya ya mbok basa Pak sing kaya Mbak Cumpe iki mau lho. Ceng pe, tapi nggih. Ha ngendika ya. Sama dan. Pak Sena. Ha kepenak kowe. Aku wis. Hei, ngono. Kuwi ora nang panggung tok no. Iya, nang transit ya ngono kuwi. Pak pek. Mangan ora. Mas aku ki sinden kok ora ana pilihane. Lah kok ora ngejeni Pak Dalang lho sak ora lane ketuane. Wis nek timbali Pak Sena, ayo Sen. Kae saya meneh kae. Kene, hui. Nek Elisa saya parah. Ayo, Des.
ora mbok ge diajari budi pekerti ngoten lho Pak sinjan-sinjan kok aku tak rewang sing ora wedok asli tak rewangi tak alus-alus kok. Ayah, ini ada surat. Lho. Lho sing banci jenenge ayah lho kok kowe. Ayah. Sing alus maksane usaha. Kowe ayah. Gagah-gagah aku. Aku gila tenan nek karo sampean. Lho. Lah napa to nek? Apa eek? Ini lo dedek yang ada di rahamku itu lo nyari bapaknya. Oh. Oh isine percil kok. Ternyata Pak Sena ya doyan banci. Doko. Kurasa mbrana. Nanti anak-anak ono. Halo, kowe nek muni ngono penabuhku seneng kabeh to. Ana sing lenggu. Iya, bodoh. Oke banget ya Mbak Apri. Lagi loro telu papat limo. Gini won sok apa lagi? Pepeling. Cici loro telu. Go sampean telung atus lorong atus. Cici. Lah Mbak Tatin kali konco-konco. Ikut. Kok kau ngapa teh? Lah kulo nunggu sih ten. Hei, sing tak karaoke. Cenanangan. Macam Mbak Seno. Mayan lepoke celengan. Mun aku sinden nyeler daweran ora rukun karo kanca niku mulih ayan lho. Wis sinden ngendi? Sinden Klaten kono. Kowe rak Klaten, aku nang kene kok. Aku ning Yojo kok. Pokoke anggere nyeluk aku ngajeni wis bul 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 bul. Aku ki ana wong mliwat ngarep dalan mantuk tok langsung, "Kowe mandek." Tak ulungi. Dadi mung mergo ngajeni Abi. Wis telat. Abi, Umi kangen. Abi, aku anggere kowe njedak iki kene jegrak kabeh ya. Mengkene pun kulinten mboten napa-napa, mergo rung kulino. Abi. Hey. Lho nyan ramudeng lho, wong lanang sing kersa mencium tangani garwane kowe mencium Hajar Aswad. Lho. Lek ngambung, ngambung tangane kok dene mencium Hajar Aswad. Ora usah aneh-aneh. Nek ngantek Pak Sena kelakon ngambung tanganmu ora Hajar Aswad, apa? Hajar Masa kuwi. Pak Sena mbok dilegani lho Pak Sena. Ngono nek njenengan raktip aku semanten lho. Lah masa sepro-sprene aku rung tau lho dipiak-piake Pak Sena ki. Dipetok. Mbak Mimin aja rene lho. Pak mbok njenengane Pak. Iki kabel nyangkut-nyangkut. Ya men kabel nyangkut-nyangkut aku ya jenenge aku. Sepro-sprene ra ana penghargaan gua aku lho. Lho nek perkara aku dibayar ki ra panitiane ra ana sedikit pun penghargaan karo Dedek Mimin lho. Hei. Pak. Kok nguyuh lho deleng. Ora apa-apa aku sing tak karepke. Gak aku yo. Mak, lho ngedeng ta, aku kan bobok ning pangkone ta. Cepake bantal lah. Pak mbok mboten napa-napa men lek seduluran ki men rumaket ngoten lho. Hei. Keamanan, keamanan. Men ra apa-apa, keamanan ya ra wani ngrusak urusan rumah tangga kok, urusan rumah tangga kok. Keamanan ra wani ngatur, no penting padha. Mamah. Ter padha irenge, ser padha senenge. Ayo. Mulai sesuk kok mulai. Aja. Kok mulai piye? Bar tak uyuhi barangmu. Ora apa-apa, uyuhe garwane ra apa-apa. Engko aja dibalani menang. Aku gelam. Gak aku mau. Aku gelam. Aku mau. Aja engko lho saiki. Mau. Rereno ya mesakno Riza iki lho. Lah ngopo? Ling kelus weteng ngantek ngene iki. Pak Sena kapan-kapan lho Pak. Kapan-kapan pun gadah filaten kali urang kula sakniki. Waduh. Nek semengarang pekewuh karo kanca-kanca anu warga laras mengki ten kali urang. Vila, vila teli. Loh kok kuwale. Engko didom tenan lho Pri. Mungkin aku ngomong ora. Kok nek katut. Engko lalen nang nggih. Terus sing ngerti lho, 150. Lah lah nek kowe. Sampeyan njaluk ra? Endi? Pokoke celengan tapi. Iki Mbak Mimin tak kei. Ayo dilebokke celengan. Iya. Yeah. Oh, aku kei no. Iya, lebokke celengan no. Aku ra ndek celengan ki. Lah kuwi. Lah iki ora bolong kok. Ki ana pengumuman Mbak Apri. Nggih.
mobil kijang hitam AB1172 PC menutupi jalan mobil yang lain. Nah, jelas ora weruh iki PC. AB1172 PC. Ini nggak ngerti dalane iki mesti. Menutupi mobil yang lain. Yo. Saya aku ngerang aja nih kalau aku ini yang ini bisa dibahas wayangan su Oktober kok iya iya jantengan ini kok Pak Suryono kalau orang DKI dasari pelit nyoh seksinya aku yang ngantik sesuk anu Pak Sino rasa dihitung gak juga kabeh ngono rasa dihitung kok orang perhitungan nyoh satu suai sampai lumayan ini buruh gendong gendong sopo sanggane abot apa? Kudu ngetutke jogete ngono wae kudu persis lho. Dik satus ya abot lho. Nek kleru Bali. Nah, nah. Bali sendi? Iki no Bali Pak Seno. Ya ora mungkin wis tak cekel kok Bali. Sinden kok ngeyel. Ayo goyang ini nek Mbak Apri goyange padha lho ya kudune. Deloken kuwi buntut. Buntut urange nggon cengel kuwi rak dawa banget. Endi to? Tatin yo. Oh, eh? Niki wong anu, cetil, apa? Cetil. Karo moro tuane mamah. Lho niki yo. Mamah piye? Nek nduwe utang sahur padu. Ya. Ya. Panas. Panasutan panasutan utan panas aling-aling tapi yo kanca-kanca sing ikhlas muni caping gunung muni sing ora iso. Eh rasah muni wae, rasah nganggo misoa wis selesai, langsung muni wae. Ya ora ya digerongi, ya kabeh iki nganggo kekompakan ya. Gak aku nek mengerti niat. Aku wis omong to sing ikhlas muni caping gunung sing ora ya rasah muni ora apa-apa. Ya. Ketake ora ikhlas e. Lah ngapa to, Mbak? Mbah. Coba dicek sik, dicek sik. 1 2 3 yo. Kek kaya do lemes ngono ya, Le. Ngono kuwi apa tandurane kok penek tandurane apik mesti kanca-kanca ku ya tenanan ya tuwajone nek tandurane ora apik mesti lho rencang-rencange ten apa to ana sing ngene iki lho eh sohab ijane wing mergo caping gunung mergo saka dalange iki nek dalange ra muni ya ora nek tumindakmu apik mesti kanca-kanca ya tenanan aku kurang apik piye lho. Lho mesem guyu sing tenanan karo kanca-kanca ngono ya pengaruh lho. Lah ya kulino tak. Wong melek sing bedhet diulati buket ya gila. Ya aku delok-delok wonge. Ayo nyoba dikan sing apik nganggo anu ngagem miso wae ingkang sae. Lah, coba iki jaman. Coba kowe matur karo kanca-kanca sing basane sing mlipis sing apik. Basane apik. Ayo. Contoh dicontohi di Apri, kanca-kanca warga laras coba nek njaluk turung di Apri. Rencang-rencang pangrawit. Kula nyuwun miso wae ingkang kompak ingkang sae nggih rencang-rencang. Yeah. Coba yo 1 2 3 ya. Miso wae.
Coba kowe. Ngomong coba. Ngomong sik. Lah yo ngomong. Mengedepan rasa omah utangmu tinggal ngomah. Wong Jawa ki mengedepankan unggah ungguh suba sinta. Tak omong. Punten dalam sewu, ndara wiyaga-wiyaga kabeh. Ngece kok nganggo ndara wiyaga. Nganggo ndara kok cara lulu lho kowe. Ngelulu. Apa kleru lho. Kan hiperbola. Kok dadak tok darak-darak ki. Lah ndara apa ora? Kanca-kanca ngene sapa kok. Kanca-kanca wiyaga, mbok aku disenggaki miso wa. Yo. Yo. Ayo ditungi. Siji, loro, telu, yuk. Luweh karepmu ngene luweh. Lho ngene lho. Kanca-kanca kula mang senggak ini ngangeng ngagem wirama ingkang leres. Ngono lha kan rangun ya penting disenggaki banter ya wis to. Apa? Lemu ngakon. Senggaki. Ajar iki sik ngrebapi. Caping gunung loro. Kayak bomi ayam wae. Aku tak titeni esuk tak jak duet neh we. Sampai gunung loro lho anggape apa? Gunung loro. Weh jek kurang apa piye kowe iki? Eh alah gergeran dhewe. Natya. Yo. Natya. Sarata lanang. Ayo saben dina pentas sing nganti pikirane iki mung gending terus to. Mlebu restoran sampe gunung loro. Ayo tukang restoran kae mangan apa ya? Sampe gunung. Cilik ya. Mbak cap jahe loro apa-apa nek caping gunung loro. Caping gunung kok enek gede cilik barang. Inumane. Inumane banyu. Bane. Buh loro. Dek zaman. Yo. Dek zaman berjuang jarak kelingan anak lanang bintang pendek Oh, yeah.
suwun. Sembanuwun Mbak Tati. Nggih, sami-sami. Sami-sami ya ora ikhlas. Dhe sami-sami. Wis senengke wae ora bosok dhewe wis. Intonasine iku lho, sami-sami. Ha iya wis. Wis angel dikandani kok. Kok jak gelut ning koyone kaya.